Wes ngene iki, lama tidak berjumpa. Kebetulan iki nek sing takok, Mas sepil alat sing gawe mbatek buka kunci joke iki Mas. Nah. Mbok iki apa jenenge? Iki tak cepet mergo mari ganti aku. Loh, mari ganti mana iki wis panggone selempit-selempitno wis. Dan alasanku ganti iki mergo rusak. Mergo aku gak ngerti lek apa alate iku mau gak gelem gawe tombol sing koyo ngene iki. Nah iki. Iki tombole ngelok. Gak iso balik maneh koyo kunci kontak lek dipenek ya on terus ngono gak gelem. Tadine dinamone iki munyer terus ngono, kobong terus paling ganti. Dan solusine iki sedikit edukasi ya ketok ya. Tombol lak genti. Nah, iki lek kontake gorong murup ya gak murup iki. Oh. Murup. Oke. Nah, ngene iki lek on pas dipenek tok. Nah. Iki lobah kan lho. Nah, ketika tangannya diculno ya melok ucul. Nah, iku njogo iki dinamo sing enek nang jerone cek gak kobong. Oke lah ya semono ae. Semoga bermanfaat.